Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Unden sepuh, bini sepuh, sesepuh haji sepuh, napa dene ingkang dipun sepuhaken Simbah Nurlimi Bapak Haji Mujono ingkang tuhu kita hormati, kita bekteni, kita mulyakaken. Pangembating praja pengajenging warga Bapak Dukuh, Bapak-bapak RT ingkang dados panutan pandumaning kawula tasih. Sumrambahipun bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah pengajian pamit haji utawi calon hajinipun Bapak Sutarmin saha Ibu Umi. Ugi jamaah pengaosan malam Selasa Legi waosan kitab Fathul Ilah ingkang kula titip doa mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah tinuntun hidayah, pinaringan barokah, kepayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun ngapunten krana pembukaan ngaji malam Selasa Legi waosan kitab Fathul Ilah niki ngiras-ngirus kagem nyuwun donga pangestu saha pamitipun haji calon hajinipun Bapak Sutarmin saha Ibu Umi dados kitab sing diwaca untuk malam niki dadi Fathul Ilah. Tapi yo ngrembug sithik rong itik babagan haji ngono. Sapa ngerti bar iki terus sing do ngaji niki iso do munggah haji kabeh. Amin ya rabbal alamin. Iso nyampurnake rukun Islam sing nomor 5 sing lantaran iku resik saka dosa-dosane, sing endinge pikantuk mulya bejo donya akhirate. Amin ya rabbal alamin. 56 yuta. Dadi ketoke arep akeh sing do muni amin kae, ketemune akeh sing ra mangkat. Masalahe 56 yuta. Ya dawuhe niku jelas, nek dawuhe niku jelas. Walillahi lan iku hake Allah. Walillahi lan iku hake Allah. Ngalan nasi ngala sing ten mriki niki bimakna wajib. Mula le nafsiri ala nasi kang wajib ing ngatasé para menungsa. Walillahi ngalan nasi kang wajib ing ngatasé para menungsa apa
hajjul baiti. Haji ana ing dalem bait. Tafsir bait ten mriki Baitullah, omahe Allah. Sing dimaksud omahe Allah Masjidil Haram karo masjide Kanjeng Nabi jenenge Masjid Madinah. Sing ten sampinge nika terkenal sekali jenenge Raudhah. Raudhah niku maknane taman. Bahasa Arabe Raudhah tafsirane maknane taman. Lah ten samping Masjid Madinah nika ana Raudhah ngadep makame Kanjeng Nabi. Terus donggo nyenyuwun donggo donga sing ten ngriku niku terkenal sekali panggonan mustajabati doa. Terkenal banget nek ndonga ten ngriku niku diijabahi pira-pira donga lan panyuwunanipun. Mula jamaah haji nika mengke angger muni wis isa ten Raudhah riniku le ndonga tenanan terus titipan donga-donga saka sanak kadang sing do titip mriko niku terus dijawabke ten riku. Kamangka titipane salong do nulis. Nulis neng suwekan kertas, tulung nggih niki digawa sesuk didongake kula ten Raudhah rika ngono. Akhire wong sing do titip tulisan ki akeh banget. Dadi arep maca mbaka siji ora iso. Lah gandeng arep maca mbaka siji ra iso engko ndak kesuwen. Sing do wis tekan kono nika ya terus omong karo Gusti Allah. Gusti Allah kula do dititipi donga niki nggo mang maca dhewe ngono terus. Akhire ngono kuwi. Pun mangijabahi wong panjenengan ingkang maha ijabah ngeten nggih. Dadi mangijabahi wong panjenengan ingkang maha ijabah dongane penyuwunane napa nggih niku ten tulisan-tulisan niku. Wis rampung. Wah, nek ngono iki terus piye lah tenah? Walah Gusti Allah ki maha ngerti. Gusti Allah ki maha paham. Arep ana jawaban singkat ngeten niku mengke wis cetha dianu istilahnya ya. Nek cara syutingan ngono wis disensor karo Gusti Allah, diseleksi karo Gusti Allah. Delok penyuwunan-penyuwunan nek kira-kira layak dikabulke karena nekake manfaat faedah ya bakal dikabulke. Ning nek kira-kira ora layak karena ra nggawa manfaat faedah ya ora dikabulke. Dadi mungkin nek jenengan titip donga kok panggah ra owah-owah, berarti dongane ra layak. Wong ra owah kok. Walah tulisane apik, maksude apik. Tulisan apik, maksud apik niku ra apik menurut jenengan. Kamangka apik ten mriki menurut Allah sebab Allah sing ngerti tembe mburine saka penyuwunane panjenengan niku. Iki engko nek tak kabulke pemburine piye ngene Gusti Allah ngerti gek jenengan ra ngerti. Ya wis gampangane niki. Jenengan iki pokoke secara umum neng tulisan niku ya Allah paringana dhuwit sing akeh. Ajeng kula nggo lomo, ajeng kula nggo sedekah, ajeng kula nggo haji, ajeng kula nggo umrah. Sejane nek nggon tulisan ki apik. Njaluke dhuwit sing akeh. Tapi Allah Ta'ala ora ngabulke kok ya, masalahe ngerti. Iki engko nek tak kabulke tulisan kuwi mung ora diwujudke. Muni haji ya ora haji, muni sedekah ya ora sedekah. Muni lomo ya ora mula, ora lomo. Ketoke malah malik seringat ketoke. Allah ki ngerti je karo kahanan-kahanane jenengan iki Allah ngerti. Ngerti pemburine sesuk nek jenengan mono ora ngerti. Rencana ki apik nek ra cecekel. Nah nek ditku akeh pokoke arep lomo aku apik to niki. Kur nek dite akeh. Ning nek dite akeh tenan tetep ra sida lomo. Ketok kok rai-raine cetil.
Awel kok ya. Mbuh iki wonge mangkat ora iki. Mangkat ning sor gedang. Mulane aja nyalahke Allah nek ndonga nang nggon lafate apik menurut jenengan, karena apik menurut jenengan ki urung tentu apik menurut Gusti Allah. Sing jelas apa sing diparingke niki ditampa, titip donga-donga sing sak madya, kabulke syukur ora ya wis. Tapi sadurunge tindak haji paling boten wis ngerti dalile Quran. Ternyata haji niku wajib ing atase para menungsa ngalanasi apa hijul baiti munggah haji ning Baitullah Masjidil Haram seanterone kiwa tengen sing ana ten rika. Manasik sing ten Masjidil Haram niku jenenge tawaf ngubengi Ka'bah. Ping 7 sing ping 3 mlaku biasa, sing ping 4 engko rada jinjit mlaku rada banter. Niku ket biyen jaman jahiliyah wis ana. Ten Mekah, ten Ka'bah nika wis ana nek jaman jahiliyah. Ten pojokan-pojokan Ka'bah nika ditempleki reca jenenge Latanguza. Terus nalika ngubengi Ka'bah sing disebut recane niku. Hati Lata Nguza Hubal ya Lata ya Nguza ya Hubal ngono kuwi. Istain masa ilana ngono sing ngaten niku. Nulungono masalah-masalahku ngono kuwi. Karena masalah abot ketoke. Tagih hutang akeh. Niku dadi tradisi, niku dadi budaya Quraisy Mekah. Ngubengi Ka'bah niku ket biyen karo Kanjeng Nabi budaya karo tradisi niku ora dilangi. Tetep mlaku seprene sing jenenge ngubengi Ka'bah niku. Niku sejarah niki. Dadi ora dilangi sama sekali isih dokon ngubengi Ka'bah, ming akidahe karo imane sing dibenerke. Mulane zaman Kanjeng Nabi memperbaharui tentang ibadah tawaf, recane dilangi. Niku bakda perang Badar sak badane Kanjeng Nabi menang ngrebut Mekah saka kafir Quraisy karo saka wong musyrik-musyrik. Saurunge iso menang perang Badar ora iso. Jan ora iso polah, ora iso ngopo-ngopo tentang Masjidil Haram. Perang Badar menang, Mekah kebuka. Niki terus dirubah, sing dirubah bukan kebiasaan dohir, tradisi lan budayane mboten, ning sing diubah maksud tujuan budaya sing do dilakoni niku. Makane ngubengine Ka'bah jenenge tawaf ora dirubah, tapi maksud tujuane tawaf ora ya Lata ya Nguza, terus diganti talbiyah. Dadi nalika mubeng nika nek sing do haji karo umrah le nyebut ora ya Lata ning labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarika lak labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarika lak labbaik ngono kuwi. Terus kuwi sak suwene mubeng ping 7. Lah sing tuwek-tuwek kene ngono kuwi angele pol. Wangel kok. Kon maca kalak baik ngono elek. Akhirnya ketemune ming baik ngono kuwi. Ketemune terus ming maca kuwi. Walah terus piye? Lah nek ra iso maca tenan, walah wong Gusti Allah ki maha ngerti.
Karena nilai ibadah sing duwe rega, sing diregani karo sing dibiji niku mboten kok fasih lan orane le maca, mboten kok pener lan orane le maca, tapi murnine sejo ati nalika temandang. Lakinnahu yang duru ila qulubikum trombuline lagi wa a'malikum. Dadi nek sing ra iso ya angger sejane aku ngene iki krana nindakake perintahe Allah, krana nindakake dawuhe Allah, wis niku ana regane. Bangane sing nalika tawaf macane fasih labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarika lak labbaik fasih. Ning jebul sejane le munggah haji iki sesuk nek mulih le bakul men saya laris lah kuwi jan ora ana regane. Ora ana sejane utawa ora ana sejo ukhrawiyae, bahkan ora ana sejo ngegungke Gusti Allah. Makane dadi ra ana sejane. Karo blas ra ana nilaine kok ya. Kuwi rada bahaya kuwi. Mengke nek wis niku terus ngibadah manasik haji sing dilakoni ning kiwa tengene Masjidil Haram ana ning Mina. Jenenge ning terowongan Mina nika menuju ning Romyul Jumrah, Balang Watu. Terus engko pindah meneh ning Safa Marwa wirawiri. Wirawiri iki ya saka Safa ning Marwa, saka Marwa ning Safa wirawiri kuwi. Terus engko kari-kari kae terus netep santai ning Musdalifah. Ning niku sunah nek sing niku ora kudu. Werna-werna kok ya manasike iki werna-werna. Mengke ana manasik rukun, ana manasik sunat. Sing ten ngriku niku ana manasik haji, sing ten ngriku niku uga ana manasik umrah. Makane wong sing haji kae mesti umrah. Wong sing munggah haji kae umrah, sekali wong niku tindak haji wis katut umrahe. Dadi sak temandangan jenengan wis oleh rong rega, rega haji wajib, rega umrah sunat. Dadi ya wis haji ya wis umrah. Kayak aturane sing jenenge haji umrah, mbok sugihe mblegedut kaya ngapa? Niku sak umur-umur wajibe kurkon pisan. Kula matur wajibe. Wajibe lerana ki kurkon pisan. Ewa semono jenengan brewu pengen rona-rona ya monggo. Wong brewu kok. Iki jane ra ana gunane aku nerangke ngene iki. Lah gek sing brewu ki sapa? Ketoke kahanane kok. Ning sing kapratrapan hukum fardu sak umur-umur niku mung pisan. Walaupun pengen menang anu bar pisan niku kok istilahnya pengen menyang meneh monggo. Tapi hukume wis ning isore fardu. Kok ndak jenengan terus ngono kae dumeh brewu nek diomongi wis ndono pisan ki mbok wis wae. Diomongi ngono wae ayo ben to wong didit kok. Wah ya wis monggo. Ning nek niate arep ngibadah gandeng dono ki wajibe ming sak umur-umur kon pisan, ewa semono isih duwe dhuwit. Lah dhuwit ki ditanjakke nggo liyane sing iso nekake ganjaran luwih gedhe. Bangane menyange mbrono yang kedua, yang ketiga, keempat. Ayo saka hitungan 35 yuta saiki nek umrah. Umrah niku sakniki 35 yuta. Melu Pak Haji Sagiran Nur Hidayah kuwi 35 yuta melu kuwi. Melu liyane ketok ya ngono walaupun ana promo-promo le muni tekan 29 barang ya promo engko prakteke ketoke ana tambahan. Arep 29 kae. Akhire ya netese total tetep 32 33 sing muni 29 kuwi. Kamangka wis tau haji.
Dek haji niku umrahe wis katut. Jenengan isih duwe dhuwit 35 yuta. Nek pengen nekake ganjaran gedhe aja nggo mbrono meneh wong wis tau mbrono kok. Dirungokke. Kula matur nek pengen oleh ganjaran luwih gedhe. Ning nek kepengin praja ya mbono. Engko men oleh praja men terkenal nek jenengan ki mbrono-mbrono. Wah, kaki umrah wis bola-bali ngono rak ketok gagah. Ketok wong ngomong nika. Wah, kaya umrah wis bola-bali ketok gagah wangun kae. Ning nek golek ganjaran gedhe sing manfaati jenengan neng kubur tekan sak pemburine, gandeng wis tau rono, isih brewu isih sugih, dhuwit 35 yuta niku per taun nggo adum-adum kiwa tengen kuwi luwih gedhe ganjarane. Aku wis tau haji, aku wis tau umroh. Iki kok aku ndudut 35 yuta. Arep tak amplopi nyatus, arep tak dumke sing do ngaji kae. Wah, jos. Tonjo tenan iki. Wong siji-siji nyatus. Nek 35 yuta kok nyatus, ketok iki keduman kabeh ketoke. Lho, nek diterangke mah ana sing takon, "Sapa Pak kuwi lha mbuh?" Lah wong nyatani ora ana 100 kok takon. Wah, istimewa lho. Nyatus padha entek 35 yuta. Umroh ya entek 35 yuta. Adum-adum niki gampangane entekke sisan 35 yuta. Ganjarane luwih gedhe iki karena jenengan wis tau haji, wis tau umroh. Ndara paham. Wong wajibe niku sak umur-umur kurkon pisan. Nek zakat, sing zakat nika wajibe setahun pisan. Dadi sak haul zakat setahun, zakat nek isih sugih terus per tahun zakat nek isih sugih. Ning nek haji umroh nek wis ndono iki ora rono wis ora dosa arepa isih sugih. Walaupun neng Quran hukume wajib. Ewa semono neng Quran niku dikei kalimat sing statuse kalimat niku nek menurut grammar Arab, nek menurut tata bahasa Arab dadi badal, dadi pengganti. Bahkan ten niku nek dicermati badale badal ba'di minal kul. Dadi pengganti sebagian saka sak kabehane. Mula lafate ngalana si hijul baiti mburine man istatonga ilaihi sabila. Saka para menungsa sing wajib munggah haji yaiku man. Lah iki badale niki. Badal iki pengganti. Darani apa? Darani daging diremet-remet terus dadi bunder-bunder. Aku ora kereni. Badal niku pengganti saka para menungsa sing wajib utawa sing diwajibke munggah haji yaiku man wong istatonga kang mampu. Ilaihi maring munggah haji apane sabilan dalane. Dadi saka para menungsa akeh semene iki niki ternyata kabeh iki ora wajib. Sing diwajibke saka akeh semene iki khusus nggo wong-wong sing memang mampu ngambah dalane munggah haji. Dadi sing mampu ngambah dalane munggah haji. Niki badal ba'di minalkul jenenge. Mosok kabeh diwajibke? Ya ora kabeh sing diwajibke ming wong, nah ngono terusen. Ora kabeh ning sing diwajibke niku ming wong sing memang nyata-nyata mampu ngono kae lho. Nek sing ra mampu ra wajib. Lah kriteria mampu niku piye karo kaya ngapa? Kriteriane mampu sing niku munggah haji diwajibke. Niku enten 3 perkara, Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Pertama sing dimaksud mampu niku mampu ONH-ne. Mampu bayar ongkos naik haji ONH jenenge. Nek niku cetha wong nek ra mampu ra bakal menyang. Dadi nek nggon bayar kudu mampu lah, wajib banget sih. Nah niki pertama kali kudu ndedit. Bayar pertama nggo golek kursi, kota karo urutan antrian. Kae 26 tekan 30 juta nek saiki. Nang gone KBIH. Nang gone ADWR apa nang gone Aisyah, apa nang gone Arafah, apa nang gone tur haji travel. Saiki wah banget masalahe. Jan kathah sanget sing do madeg tur haji travel niku wah banget jenengan arep melu ndi ngono. Iki engko mlebu nang kukupan jenenge KBIH. Nek sing wis jeneng tuwa ya ADWR, Aisyah niku tuwa-tuwa. Maksude wis ken biyen ngono lho. Lah jenengan daftar mriko niku mengke mbayare 26 tekane 30 pertama kali dienggo golek kursi, urutan karo kuota. Karo nggo gawe rekening Bank Haji niku. Meneng wae wis ra respon iki jelas ra respon. Angel. Mah ana sing gemremeng lah sing 30 ki apa? Aku ki mung nerangke kok iki. Nek ra duwe ya meneng kok. Iki mung sekedar nerangke dadi nek ra duwe santai wae. Malah anu wae, kono omong tak turu ngono mah karuan. Ah mengke nek wis mbayar 26 kae wis ditampa, dibukake rekening, dijaluki foto. Nggo niku karo oleh urutan mangkat. Biasane KBIH omong niki jenengan sesuk mangkate 30 tahun sing arep teko. Lah antriane akeh banget kaya. Antriane akeh. Sak mangkate. Nek wis ngeten niku nalika jenengan niku mbayar karo wis oleh keterangan, karo wis oleh rekening buku haji, arep rong mangkat nika, Bu. Arep rong sida mangkat nika, gandeng wis mbayar 26 yuta, wis terdaftar calon jamaah haji, jenengan padha karo wis nggugurke kewajiban iki arep urung menyang. Nah niki regane ten niki nek jenengan paham niki dadi ana rega jenengan ndaftarke. Arep urung menyang nika pinangka dadi agnia, pinangka dadi wong sing sugih, gandeng wis daftar wis oleh bukti gampangane kwitansi maupun buku rekening dan lain sebagainya, urung menyang kae mungguhe Allah wis nggugurke kewajiban le dadi wong sugih. Ketoke tembunge sepele ning niku makna jero Bu, Bapak-bapak. Sing kita oyak niku sakjane niku le statuse wong sugih wajib haji. Nek wong sugih niku wis mampu haji, mampu zakat, ora gelem temandang, resiko terbesare salate ora bakal ditampa. Resiko terbesar lagi nek selama urung sida munggah haji, urung tau pasok zakat, kamangka statuse wong sugih kok ngantek mati urung temandang. Allah ngendika matine mati kafir. Akhire sing paling bahaya ten ngriki. Iki jan matine mati kafir tenan kok nggih. Karena disugihke karo Allah, mampu zakat, mampu haji, wis kudu pasok, wis kudu menyang, ning kok ora gelem pasok, ora gelem menyang, ngantek tekan mati. Mula tenasok ikhul ngibat nika Kanjeng Nabi ngendika, 10 golongan sing mungguhe Allah, 10 golongan iku wis kafir, tapi dhek ngrasa isih dadi wong sing mukmin. Perasaane dheweke isih dadi wong sing mukmin. Lah piye salat ya salat sih. Nek dipikir niku. Ning mungguhe Allah kafir.
Lah kok iso ngono? Masalahe karo Allah disugihke jedhet, mampu zakat, mampu haji, ra gelem zakat, ra gelem haji. Makane nek ndidit ngenten niku kok kira-kira wilangane dhuwit wis kongang nggo ONH, kongang nggo mbayar ongkos naik haji, ayo daftarno, nggo nggugurke kewajiban le sugih. Nek wong wedok-wedok ketake no comment nek iki tetepan wis. Sebabe ngeten Bu totalane lho Bu niki. Nek oleh kula rinci ning nganggo perkiraan, rincian perkiraan. Paling ora nek arep haji ngeten ya persiapane dhuwit. Paling ora lho nek arep haji ngeten iki persiapane dhuwit sedengan-sedengane rada tenang iki 100 juta kok ya. Lah totalan bayar haji 56. Wes 56 yuta niku nggo bayar totalan lho niku walaupun le daftar 26 tekane 30 le lunasi sesuk nek arep mangkat setahun sebelumnya biasane. Dadi misalkan setahun sebelumnya jenengan iki wis oleh jatah arep mangkat dikabari karo KBIH. Tahun sesuk panjenengan mangkat. Mula mulai sakniki mengikuti manasik utawa pelatihan haji ngeten iki lho. Iki setahun le pelatihan haji. Lah nalika wis dikabari mangkat niku nglunasi 56 juta nyambi karo nglunasi. Niku rak wis 56. Ditambah nggo pamit haji ngene iki ya ora sithik lho ngene iki. Kowe nyatane ya kenyataan ngendi-endi do pamit kok arep ngopo? Iki ora sithik iki ya wen ngene iki kok ya paling tidak 15-an sih. Malah iso punjul sih iki. Paling tidak ngene iki 15-an. Iki ora pasang tenda nyewa. Ora pasang tenda nyewa tambah dana kok ya. Gitu. Nggih, ra ya dadi akeh to. Ya dibunderke upamane 15. Iki wis 56 tambah 15. 71. Ada wis 71 niki. Terus engko dienggo sangu. Nggo sangu nika ya sak merem-mereme sangi 10. Wis sak merem-mereme sangu 10 juta, wis 81. Ha engko nek mulih, angger muni mulih ngono iki tangga teparo ya do tilik, Jik. Nek ra kek oleh-oleh karo ra diwedangi ya tilik kae do gemermeng ngrasani Jik kae iki. Wah, ya ora ketan kacang Arab karo banyu jam-jam. Le tuku neng Kota Gede. Jangan nek ketak. Nika ya paling ora nek terus kok kamangka ya ora ming cukup dina rong dina iso seminggu rong minggu je wong do tilik nika iki. Nika ora ya paling ora sak cawisi 15 juta ngono. Nggo ngekeki oleh-oleh ngeten niku. Mulane ya kobete rada sedengane niku nek arep nyata-nyata siap munggah haji cara hitungan tenang lho niki. Niku 100 juta. Wong siji. Nek wong loro 200. Nggih ta? Wong loro ya iso 200 tenan. Wong wedok-wedok mulai do guyu nek iki. Karena dong nek ternyata ra wajib lah ndak ra ndidit 100 kok. Aman berarti awake dhewe aman. Lah kok aman? Salate tetep ditampa. Ha iki ming ngitung-ngitung menjenengan paham kok ya. Ning kula matur nek sing sugih-sugih tenan, ya model kanca-kanca sing do sugih-sugih nika kok ya ora tau munggah haji kok mongko ya dhuwit ki tenan wis kekeceh. Le dalil ya wangun kae aku ki ya pengen ning nek ora dipanggil. Lah muni ngono ki ya dinteni wae sesuk delongkar sak Israil teko aku ya ngono. Modele kok terus ngenteni dipanggil. Sing jenenge ngibadah itu dipaksakan ora ngenteni dipanggil. Ngibadah niku nek ora dipaksa ora bakal hasil, nek ora dipaksa ra sida nglakoni.
Ora sah haji ngibadah sing raragat, menyang ngaji ngeten iki nek ra dipeksa ya ora mangkat sih kok. Ha gene dong. Niki nek ra dipeksa ya ora mangkat tenan kok. Apa meneh ngibadah sing ragat, ngibadah sing cucul. Ngenteni sesuk nek dipanggil ayo sing teko Israil. Dipaksa wah aku nek ra ndang-ndang tak nggo daftar ming ra cetha iki engko ming entek nggo ngene nggo ngono. Kayak anake nginceng wae njaluk NMAX warae dadi kacau iki. Anake njaluk NMAX. Akhirnya dipaksa. Lah niki mengke derajat jenengan dhuwur. Saya kendel le ngeboti Gusti Allah ya ngeboti jenengan. Dadi problem-problem jenengan karena jenengan kendel ngeboti apa sing dadi perintah Allah niki mengke mesti digawe gampang. Karena problem sing gawe Allah sing ngluwari ya Gusti Allah, sing bantu ngenteng-ngentengi ya Gusti Allah, sing ngekei solusi jalan keluar ya Gusti Allah. Nek jenengan ngeboti Allah, dalile cetha fa amma man a'ta wattaqo wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Kae wong jenengan yo apal kok. Fa amaman mongko anapun utawi wong akta kang gelem weweh. Wah ternyata jabaran amba saka akta. Niku akeh banget ana sedekah, ana weweh, ana hadiah, ana hibah dan lain sebagainya. Dadi lomo ngono lho dadi anapun utawi wong sing lomo. Wattaqo lan takwa. Wedi karo Allah, uripe niku senantiasa disendekke karo Allah. Dalam arti sak pola-pola niku dibalekke teka didhawuhi karo Gusti Allah. Ngaji lah ngopo? Allah majibke. Lah niki jenenge takwa. Lah ya sih banget kaya keten niku. Karo wasodako bil husna benerake apa sing dadi suri tauladane Kanjeng Nabi, apa sing dadi contoh baik pengendikan maupun tindak lampah jenengan mengikuti. Quran didhawuhke ngene, hadise ya ndhawuhke ngene melu jenengan. Quran hadise ndhawuhke haji jenengan haji. Quran hadise ndhawuhke apik jenengan apik. Wong sing ngeten iki lho. Mulane sering kali kita itu berdoa supaya iso kaya ngono kuwi Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila warzuqna tinaba. Jenengan iso ndemimil donga kuwi ning ya ora ngerti artine jigumunku iki ya en. Ndonga fasih apik kae jebul ra dong artine. Ngombe sik niki. Sebabe le nerangke tenanan ketoke sing ngrungokke jan kaya semple. Lah kok kaya semple lah ngibadah ki nek cucul dit gedhe ya memeng tenan sih. Wah lah nek 56 30 niku ya gedhe tenan lho kuwi iki. Nek menurut kula ya gedhe tenan, mbok nek menurut jenengan. Makane ndonga. Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaa. Allahumma duh Gusti Allah ari mugi meruhaken sapa panjenengan. Na ing kula al haqqa ing kebenaran mangweruhke hakon ya bener. Ya Allah mugi panjenengan meruhke kula, nduduhke kula nek bener. Ora kok bener dianggap salah. Nek pancen barang niku bener mang duduhke bener. Warzuqna lan mugi ngrezekeni sapa panjenengan na ing kula itibangahu ing derek kebenaran niku. Niku tafsire Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaah. Lan ngrezekeni kula supaya kula niku iso nderek kebenaran sing onten niku. Wa arinal batila.
Wa arina lan mugi meruhaken sapa panjenengan ing kula batilan ing perkara batil. Nek perkara batil niku batila, ngaten ya batil. Nika arinal batila. Nika bahasa percakapan yang indah lho nek jenengan ngerti maknane. Dadi nek bahasa kita ya Allah mugi jenengan meruhkake nek barang niku ki batil kula mangweruhke niku batil. Ora kok barang batil, barang rusak dianggap apik. Dianggap bener mboten nek batil-batil. Lah gandeng barang menika ki batil warzuknat tinabah. Ijtinabah warzuknat tinabah. Warzukna lan mugi ngrezekeni sapa panjenengan ing kula ijtinabahu ing ngedoi barang batil niku. Nek ngarep itibangah nek mburi ijtinabah. Itabangah niku nderek, ijtinabah niku ngedoi. Nika lafate beda, darane padha. Dadi sing ngarep itibangahu sing mburi ijtinabahu. Ben pas ndonga niku ben pas. Masalahe keri-keri niki samar kabeh, perkara apik kaya dadi apik, perkara elek kaya dadi malih apik. Diwolak-walik masalahe. Jual nek jenengan ki sok-sok buka postingan, buka uploadan sing neng Facebook, sing neng Google, sing neng TikTok, komentar tentang perang Iran karo Israel Amerika niku. Wah, nek niku wis kacau balau nek sing pro. Iri si Israel karo Amerika ya ngelek-elek Iran kaya apa? Malah dalil-dalil nganggo agama. Dadi sing apik dadi kaya ketok elek, sing elek dadi ketok apik, sing salah ketok bener, sing bener ketok salah nika. Abu Janda itu nek ngelek-elek Iran ra kaya-kaya. Karena pro Israel, pro Amerika. Panjenengan sekali delok sitok kuwi kaya-kaya bener masalahe nganggo dalil. Niku nek sing luas lho. Nika sing Wahabi sing jenenge Basalamah nika ngunekke Ali Khamenei iki tetep ayatul setan, ora ayatullah. Iki dadi sing apik ketok elek, sing elek ketok apik gara-gara kahanan sing kaya keten iki. Mila ndonga arinal haqqa warzukna tibaa wa arinal batila warzukna tinabah. Arab angel nggo Jawa wae. Wis pokoke sepuh-sepuh ki nggo Jawa ya Allah. Mugi panjenengan nuduhake kula ana ing dalem barang sing apik gek ngrezekeni saged mengikuti barang apik niku ngono. Lan mugi panjenengan merohake kula barang batil lan saged ngedoi barang batil niku. Lan niku tafsir kalimat kita nek niku penu kaya ora minggo asli memang tafsire ngaten iki. Kari temandang iki lho, penak banget to. Ya nek ngaji ki apa-apa penak jenjaken. Nek ra ngaji sing marai undet-undetan ki nek ra ngaji. Mula kula aturke nek nggon maca labbaik Allahumma termasuk maca apa wae termasuk segalanya. Niku mengke kualitas mungguhe Allah, ana regane mungguhe Allah apa ora ana regane mungguhe Allah niku dede macane, dede fasae, dede apike. Tapi sejone le krana Gusti Allah. Sing tembung ijmal, tembung garis besare jenenge ikhlas ngono kae lho. Wis anggere ikhlas mbok jenengan ki maca rada salah kae tetep diregani. Ning nek ora krana Allah, mbok apike kaya ngapa tetep ora bakal ana regane. Malah kepara Allah ngendika sing sapa wonge tandang ngamal akhirat ning kok krana donya ingsun Allah menehi donyane kuwi tapi sesuk mati langsung tak pindah ning neraka. Gara-gara ra krana Allah nek niku rada ekstrim pengendikane jan serem niku. Rada ekstrim. Kula sok mesakake kanca-kanca nika melu amaliyah kok mligine karo sejane mung golek kadunyan. Kadang dunyane dikeki ning ngekeki sakarepe Allah ora sesuai karo penjaluke, gek engko akhirate wis langsung makwahu finnar.
Ras nek iki. Maka ikhlas niku wis mulai kita pertama kita proklamirkan, kedua kita realisasikan, kita suarake neng jiwa raga kita, ikhlas ngeten niku, terus mengke direalisasikan, diwujudke. Nek wujudke alon-alon, pokoke krana Allah donya itu santai. Apalagi nek tuwa-tuwa ngeten iki rak ya nggawe nyantai donya iki insyaallah luwih iso. Karena urip dunyane wis tumek. Gandeng kadunyan wis tumek, ngowahi sejo ngowahi ati ikhlas krana Allah ki insyaallah iso kok ya. Lah kaya jenengan ki ya wis tumek to nek umur-umur semono kuwi. Rupa donya apa wae wis ngerti, wis tau ngrasake, wis tau menyelami, wis tau nglakoni, wis tau menikmati. Rekoso tau malah kepara seprene. Penak ya tau. Apik tau, elek ya tau. Halal tau, haram tau, wis kabeh tau kok ya. Gandeng wis tau ya ming ngono kae. Niki nek digitik nganggo tekanan-tekanan kon ikhlas ki luwih mudah biasane. Luwih mudah wis mbok wis ki urip ki krana Allah wis karuan. Apapun yang diberikan kahanan-kahanan ngene iki njak ya wong urip ki sak derma nglakoni ra iso ngarani ra iso milih. Makane tak lakonane sing kabeh tak sejake nggo golek ridane Gusti Allah. Niku nek sejane sak sisi ngono ki iso ibu-ibu bapak-bapak iso. Ning mengke ujian ki tidak sesederhana niku. Ujiane Allah niku ora sesepele itu. Jenengan nglempengke sejo dadi tapi jebul ana ujian-ujian yang lain. Ati wis ditujokke ikhlas krana Allah ning suarane wong liya ora penak ning kuping. Kuwi kerep banget. Tak kira iki ya ming kula omong ming tak kira lho, Bu. Tak kira jenengan menyang ngaji ngeten iki ya ana sing muni sing ning kuping ra penak lho. Ana kok ya. Lho, nek model ngene iki wae mangkat ngono kuwi niki ya ora penak lho ning kuping. Padahal atine jenengan kita seneng ngaji, aku ki pengen ngaji, seneng ngaji. Ning wong liya ora ngerti nek jenengan seneng ngaji. Gek ndilale wong liya niku karo jenengan ra tek cocok. Makane le muni wangun. Nek sing lanang ngunekke sing lanang kae nang dalan kono, mbuh dalan kidul polo ra ngerti aku ya. Ning nang dalan kono le muni wangun kae. Galo menyang golek untalan kae galo ngono ijo yo. Ya Allah. Dunia makmur kok ngene kok ngajiwe menyang golek untalan ya ora mungkin sakjane. Ha duniane kita itu udah makmur saiki iki. Ngomahe pangan kele-kele. Ha nyatane anggere ana wong ngetri kae gene wutuh. Wutuh. Ngantek tiri sego wae tekan gone jenengan sego iki didukke derajate. Dadi gendar. Sego medun derajate dadi gendar. Bape mangan sego wegah saking makmure. Gek nek sego dijarno sedina sewengi rampung. Ha nek gendar aman. Dadi iso dipertahankan, rong dina aman, rong dina punjul murai rapik, iris tipis-tipis dadekke lempeng. Aman ya munggah derajate aman saka 3 dina. Dadi iso bertahan suwe. Ayame kae nek wong ngeteri kae, kene nek sing sepuh-sepuh ya sememenge pol. Mah ngebak-baki kulkas. Ayam terteran ning kulkas kok ana 8 iki rak saking dene. Saking dene. Lah ya nek memeng mangan tenan wis. Makmur kok ngene, ngaji kok dilokke golek pangan, wis ora masuk akal. Nyatane iki lho, bapak-bapak iki do paringi pasugatane wutuh ngono kok piringe. Ayo ora oleh kok mulih nek piringe, Bu. Lah tenah ya bumi bangkrut. Kok terus go mulih sak piring. Nah, kane nek ana wong ngalok,
niki iki rasah digubris. Kenapa? Karena limune ati kita ikhlas. Nek ikhlas ya ikhlas. Ikhlas ki krana Allah ya sudah Allah wae. Wong liya sing sak liyane Allah muni ora masalah wong dudu Allah. Gek sejaku krana Gusti Allah. Wis penak banget niki niku. Mengono kuwi sakjane nek jenengan paham. Latihan ikhlas niku latihan nek wong muni wis ngono kae. Wong werna-werna tenan jero kae semono iki lek muni yo akeh tenan. Karena wonge akeh, nek wong sitok unine sitok. Nek wong akeh unine ya dadi akeh. Tur beda-beda. Gandeng paham kaya keten niku wis kepenake urip ki wis krana Gusti Allah niku mah karuan. Makane ayate wa mang kafara fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Niku nuduhke sing dimaksud Allah wa man kafara sing sapa wonge kufur niku golongan wong sugih-sugih wis mampu haji umrah ning ora gelem ngleksanakake haji karo umrah berarti kafara. Karo Allah diweleh-welehke fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Mongko sak temene Allah niku maha sugih ketimbang wong alam kabeh. Kowe wis takon umrah haji tak sugihke bandane kowe kok ora gelem haji ra gelem umrah kuwi berarti kufur marang pemberianku. Ngerti ya aku ki luwih sugih. Lah niku ana makna loro, makna negatife wong sugih kon haji ra haji niku diklaim kufur, resikone mengke dijikuk bandane. Kadang nek Allah sing jikuk bandane katut nggeret awake. Ning nek makna kufur ten riki niki jenengan ki istilahnya duwe bondo akeh ora gelem haji ra gelem umrah, kufur makna akhirate niku mengke diarani wong sing ora kenal karo Gusti Allah. Beda nek jenengan sugih gelem munggah haji gelem umrah karena memang nominal bondone niku mampu nggo haji nggo umrah. Wah iki sugih sing nyugihke Allah, gek nominal bandaku iki ketoke nek tak nggo haji mampu. Jenengan haji tenan. Wah ning jiwa ning raga ayem tentrem sehat, ning bondo saya lancar, saya cukup. Kula matur saya lancar, saya cukup ora kudu saya akeh. Mang ngrasake sing do haji-haji do cerita sih. Mulih munggah haji ya ati iki semeleh kok. Ati iki semeleh dadi rasane iki santai banget. Terakhir kula matur nggo Pak Tarmin karo nggo Bumi. Qur'ane juga ngendika utawa hadise wae wis rasa Qur'ane. Men ana Qur'ane siji ana hadise siji. Ngendikane Kanjeng Nabi man sapane wong haja kang munggah haji sapa man. Falam yarfus mongko ora nglakoni kejemberan sapa man. Walam yafsuk lan ora nglakoni kefasekan sapa man. Raja mongko bali sapa dheweke man min dzunubihi resik saking dosa-dosane kayaumin waladaju ummuh kaya dina kelahirane wong niku. Sing sapa wonge munggah haji ora nglakoni kejemberan. Tafsir kejemberan sing ten mriki gandeng kakung putri to sing munggah haji niku kakung putri nalika wis tekan kono engko rampung manasik biasane ning maktab nek saiki terkenal jenenge ning hotel. Ade angger leren manasik hari ini wis leren ning hotel. Hotele kono wis dicaweske sih. 56 yo karo nggo ongkos kuwi barang. Lah ten niku rande pikiran berhubungan suami istri karena nek pas munggah haji arep suami istri kae nek ngen-ngenenge arep berhubungan suami istri itu wis rodok mlebu rodok gejeglong nang nggon kejemberan. Pokoke kok ngono iki dilangi sik arep lendono iki lanang wedok wis aja mikir kok ngono kuwi. Iki tafsir sing kene lho. Ning kejembaran sing ngombo akeh banget niki mungkin kuah tenan jabaran liya. Cuman titik sing diprioritaske neng kono nek lanang wedok munggah haji iki rasah duwe pikiran hubungan sik. Wong niku mlebu nang nggon kejemberan.
Termasuk aja duwe penyono-penyono elek marang sapa wae ning kono. Dadi angel banget to iki. Dadi angel banget. Aja gaya, aja sombong. Ati aja ndek penyono, aja gaya, aja sombong. Tahu ana wong sing sombong munggah haji. Jaga kondisi, pembimbinge iki wis ngomong ngeten niku. Pokoke kondisine dijaga men fit, sesuk nek manasik haji iso manasik kanthi sempurna, kanthi apik. Men sehat waras. Lah iki ana sing sombong ngomong, walah nek nggon masalah fisik kowe beres. Wong aku nang omah tukang nulungi wong e. Ngono kuwi. Dhek iki omong, aku iki nang omah tukang nulungi wong sih. Tak dukun pijet ki lho iki wong iki. Udu Pak Saat. Iki mbiyen sih kok. Iki mbiyen. Wonge ketoke wis mati kok iki wong iki. Kayak omong ngono kuwi. Jan omong ngono kuwi alah aku nang omah wae tukang nulungi wong kok. Nek kor fisikku ki beres. Kecilik aku ki tukang bal-balan ampuan, ket seprene tukang nulungi wong ngono kuwi. Wa tekan duwe uni, duwe ati sing kaya ngono kuwi, tekan rika lagi wae medun saka montor mabur pindah neng hotel terus esuke dituntun arep ikhram, arep lekas haji ndeprok. Wis gering isen. Sehingga selama manasik iki mung ora kon wong terus bayar wong kono. Dheweke iso tekan ngendi-endi ndelok ngarepan, ndelok kahanan iki nggo kursi roda. Ngantek kanca-kancane do omong, "Lah muni tukang nulungi wong kok gering lho muni ngono kuwi." Ming mrebes mili nangis terus ning kono. Sing cerita pembimbinge mbiyen. Karena nglakoni kejemberan, sok wujude sombong, kumalungkung gaya. Jan tekan omah nek haji manasik sing ringan dhek nglakoni kursi roda, nek sing abot mbayar wong kono, mburuhke tulung aku dilakokke nang nggon masalah Romyul Jumroh, nang nggon sa'i, ngoten sing abot-abot iki mbayar wong. Tekan rampung jan ra iso tandang ming bayar wong. Mulih ngono ya klerek-klerek kae, mulih kae. Terus sehat rong sasi bar kuwi mati ketoke. Rampung urusan. Makane ngati-ati tenan ning kono ki jenenge tanah suci, apa-apa suci, sekali nglakoni kejemberan le bales ya saat itu juga. Dan saat itu juga kanca ya cerita wis. Lanang wedok umroh niku ora haji. Mangan pisanan iki cerita kula iki mangan pisanan dheweke niku barengan sak rombongan kuwi ora komanan si apel. Mangan sorene terus teko sikik dhewe njiko apel loro. Esuke ra komanan, sorene njiko apel loro. Rampung mangan bali nang hotel, dompet sak duit sak surat-surate ilang. Jan niku resmi. Apa ora pahit wis, mingkur kelas apel len denda Gusti Allah, tetep dompet sak surat-surate sak duwite. Wah, kejadian kaya ngeten niku akeh tenan. Akeh tenan kejadian sing model ngeten niku. Ming karena memang ada perjanjian dari mulai pembimbing sing bimbing neng kono juga kanca-kanca iki wis ora oleh cerita kok ya sing elek-elek ngono ora oleh cerita. Kamu kok akeh sing kedadian. Mula kula iki trimo ra ning kono wong mesti elek. Niki pembimbinge ya ora oleh cerita. Kanca-kanca ya ora oleh cerita, men nggo pengalaman pribadi. Itu semua efek negatif saka yarfus rafasa. Rafasa niku nglakoni kejemberan. Sehingga hadise niku mlaku asli. Aja nglakoni kejemberan, juga aja nglakoni kefasikan. Fasik niku cenderung nang nggon akidah, nang nggon keyakinan. Haji umrah sejane ora krana Allah iki fasik. Nek sing bakul niate men supaya laris le bakul. Kadang ana nek sing pengin sugih wis aku nang kono arep golek pesugihan. Sehingga saka Gua Hira kae ngidul ngulon ana nggon rika nggo golek pesugihan. Sesuk mangbono nek ra ngandel.
Ngidul ngulon saka Gua Hira ae ngidul ngulon ana nggon nggo golek pesugihan. Ha iki wis jember, hajine tayar angger ngeten iki karena nglakoni kejemberan. Sejo-sejo dunya iki lho. Masalahe tahu tenan wong niku munggah haji, le iso haji gara-gara le bakul laris. Le bakul laris terus iso munggah haji. Lah ning kono iki ndongane ya Allah, mugi jenengan saya nglariske. Ah mulai mimpes saya bangkrut seprene. Jan nyata niku ya wong sejamu ora bener. Aku iki munggah haji berterima kasih karo Gusti Allah karena rezekine dijembarke karo Allah lewat bakul ngono wae kok ya. Jadi terima kasih bumi ya kula matur ngeten niku. Terima kasih lewat bakul rezekiku dijembarke. Mula ya tanggo nandangi dawuh Allah. Wis mentok semono kuwi. Sesuk mulai piye sak karepe Gusti Allah. Arep laris pora kuwi urusane Gusti Allah. Lah niki jenenge akidah yang lurus, yang benar sing nalika haji iki padha karo ora fasik. Jos banget nek iso ngeten niku jan mantep. Angel ning ana ati, wah yakin. Lenata, ati iki lenata tenan. Apa meneh mangsa sing isih saiki dek wingi haji iki isih ana sethithik derajat dhuwur. Ning sesuk saking akeh wong sugih haji iki ming biasa do jupcing kae. Lah nek wis dadi tradisi amalia sing biasa kae gawe ikhlas penak. Karena kaya ming biasa. Wong iki do haji wis kulino ngono kae lho. Nek saiki ra isih disobya-sobya. Wae mulih ngono ya tetep isih diceluk Mbah Haji nek saiki wong nek ra diceluk ngono ya do nesu jendela lagi. Karena ngerasa ora gatoke apa piye. Hae semangga niki ming nata ati sing sapa wonge haji ora jember karo ora fasik, mongko wonge niku sesuk mulih resik saka dosa-dosane kaya bayi sing lagi wae lair, blas ra ndek dosa. Makane terus mulih do ditilaki tangga teparo do njaluk donga karena dongane wong ra ndek dosa ki mandi. Beda karo dongane ngene-ngene iki ndemimil wae jan. Panggah wae ra owah-owah. Jone kok ndongani wong, ndongani ku dhewe ora dadi. Ora lakon-lakon karena memang dosane rada emplek-emplekan. Lah mulih haji niku resik saka dosa terus do dijaluki donga nyuwun dongane Mbak Haji, nyuwun dongane Bu Hajah, dongani jedet. Kula anggere tilik kok didongani kae seneng. Le amin tenanan kae lah. Donga sak-sake mandi jeng ngono kae iki. Niki lho cetha, nggo sangu bumi karo Pak Tarmin. Liya-liyane termotivasi. Nek pancen dede tarenggo apa to? Tanjakno nggo haji kuwi malah karuan. Nggo tuku gamis ya wis ra wangun-wanguno kaya jenengan iki. Mbangane nggo tuku gamis wis nggo haji wae. Nek kaya ibu-ibu sing wis tuwa-tuwa nggon ana gamis rega 2,5 juta ya wis ra ana wae. Mah rusak gamise wong dadak motongke. Dadi saiki playune segala macam harta benda kita itu nggo ngibadah. Niku nekake barokah Allah, bahkan iso ngeterke dampak-dampak duniawi sing positif, wujude slamet nanti-nanti ketolak balak dan awake sehat waras. Mula salah satu pengen sehat adoh saka penyakit sing angel tambane niku kerep-kerep sedekah nek dibondo cakno ana ing dalem syariate Gusti Allah. Wes ngono kuwi tonjoy. Oh niki engko ndak selak wengi kaya mumpung rong udan. Wah niki anugrah lho. Biasane yah keten niku udan. Ha iki nek upamane udan hancur iki kok ya. Oh bubar mawut-mawut iki. Anugrah Allah ora udan sih. Mula niki sempurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan. Khususon kangge tindak hajinipun Pak Sutarmin saha Bumi, mugi-mugi pinaringan keberkahan karomahtan kawilujengan, kawidadan, tindak ngantos konduripun bi barokatil Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin. Allahumma taqabbal ya Allah. Allahumma taqabbal sa'ira a'malina fi hadzal makan ya Allah. Khususon kanggih tindak hajinipun Pak Sutarmin saha Bu Umi ya Allah. Paringana kanugrahan widodо wilujeng saking tindak haji ngantos konduripun. Paringana kegampangan sedaya manasik-manasikipun. Dadosna manasik lan dadosna hajinipun Pak Sutarmin saha Umi dados haji ingkang makbulan, dados haji ingkang mabruron, dados haji ingkang sakyan maskuron, dados haji ingkang tijarotan lan tabur. Konduripun Pak Sutarmin saha Bu Umi saged nglumeberi mundhak takwanipun, mundhak mempengi ibadahipun, mundhak ikhlasipun, mundhak DP-DP-nipun wonten ngarsa panjenengan. Mubarokan nafi'an sangidan saliman fid dunya wal akhirah. Sumrambahipun kita sedaya ingkang sama kempal menika ya Allah, paringana kita sedaya hidayah pituduh panjenengan supados tansah saged ngibadah kanthi ikhlas sing manah. Paringana nugraha sehat waras tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringana saya gangsar jembar kathah barokah rezekinipun, saged istiqomah ngajinipun, pikantuk ngelmu ingkang manfaat faedah donya akhiratipun. Slamet saking balak wabah musibah, husnul khotimah pungkasanipun, kasembadan maksudipun, kaijabah panyuwunan saha donga-donganipun. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi napa sing kita lampahi saka awal ngantos akhir menika dados celengan ngamal soleh kita sedaya. Kalepatanipun paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.